saka Mas. Abarana sapa Ali ibn Khujrin an Ismaila an Abdillah ibn Dinarin an Ibni Umar. Kala ngucap sapa Ibni Umar, ittakhadha ngalap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatamadz dzahabi ing ali-alis komas. Fala bisa nuling nganggo sapa nabi hu ing khatamadz dzahab. Paile ning mburi. Fala bisa nuling nganggo hu ing khatamadz dzahab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatahu nuling alap sapa nasu menungso khatamadz dzahabi ing biro-biro ali-alis komas. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sedune ingsun niku kundono ingsun niku albasu nganggo ingsun hadzal khatama ing ikil ali-ali. Wa ini lan sedune ingsun iku lam albasa ora pati-pati nganggo ingsun ing khatamadz dzahab abadan ing dalam selawase. Fana badha nuli nguncalake to buang sapa nabi ing khotam. Fana badha nuli nguncalake to buang sapa nasu menungso khawati mahu ing biro-biro ali-aline nas. Dadi mung nganggo sepisan terus diuculi oleh nabi. Abarona sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Abdul Ahwasi an Abi Ishaq an Hubairah tabni Darima. Kala ngucap sapa Hubairah kala ngucap sapa Aliyun nah wis nyegah ni ing ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam an khatamidz dzahabi saking nganggo ali-alis komas wa anil qasi lan sutra saka tanah Yaman wa anil mayasiri lan saking lemek kewan al khumri kang abang. Unake lemek saka kulite kewan sing kulite wernane napa abang. Wa anil jiati lan sari buah utawa makna dhisik niku badhek. Difermentasi. Iki iso apa memabukkan. Abarone sapa Muhammad bin Adama an Abdurrahim an Zakaria an Abi Ishaq an Hubairah an Aliyin. Kula ngucap sapa Hubairah. Nah, wis nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an khatamidz dzahabi saking ali-ali saka emas wa anil qasisi lan saking sutra saka tanah Yaman wa anil mayasiri lan saking lemek kewan al khumri kang abang. Akhirnya sapa Muhammad bin Abdullah ibn al-Mubarak kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya wa huwa Yahya iku ibnu Adam kala ngucap sapa ibnu Adam hadasana sapa Juhairun an Abi Ishaq an Hubairah sami'a krungu sapa Hubairah ing hadis min aliyin saking Ali yakul hal ngucap sapa Ali nah wis nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hal qati dzahabi saking kolongane emas dalam arti yo ali-ali wa anil misarati lan saking lemek kewan alhamra ikang abang wa anisia bilan saking pakaian al qasiyati kang saking tanah Yaman wa anil jiati lan saking sari buah syarabun yuminuman yusna'u kang digawe apa syarab minasyairi saking gandum to terigu wal hindati lan gandum dadi sari buahe kuwi wa zakara lan nutur sapa Ali min syiddatihi saking kerase syarab dalam arti minuman itu minuman keras sangat memabukkan utawa kadar alkoholnya sangat tinggi khalafan ulayani hu ing hadis sapa Ammar bin Ruzaikin ruang riwayatake sapa Ruzaik ing hadis an Abi Ishaq an Sa'ata an Aliyin abarana sapa Muhammad bin Abdullah bin Mubarak kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya bin Adam kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Ammar bin Ruzaikin
Nabi Isa ko an sok atap ni suhana analiyin kula ngucap sapa ali nah nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hal qati dhahabi saking ali-ali mas wal qasi lan sutra saka tanah Yaman wal misarati lan lemek kewan wal jiati lan badek utawa sari buah. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman alladzi utawi hadis qabla kang ing dalem sadurunge ikilah hadis iku asbahul wa nyerupane bisawa kelawan benere. Abarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq Ambana sapa Ubaidullah bin Musa kala ngucap sapa Ubaidullah Ambana sapa Israilu an Ismail bin Sumai'in an Malik bin Umairin an sok atap ni suhana kala ngucap sapa sok kultu ngucap ingsun li aliyan maring ali inha wis nyegahna ing kita anna saking perkara kang nyegah ka ing sira anhu saking mas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa ali ni ing kala ngucap sapa ali nah wis nyegahni ing ingsun anid dubai saking wadah saka waloh sing dibolong. Kenapa dilarang mergo dubai ini zaman dhisik waloh dibolong kuwi biasa digunakan untuk wadah minuman keras atau minuman khamr. Wal handami lan wadah minuman keras saka kantong sing werna ijo. Wal handami lan wadah minuman keras. Ya padha iki gawe minuman keras. Wal halqati dzahabi lan ali-ali saka emas. Wal sil hariri lan nganggo sutra. Wal qasi lan pakaian to sutra saka tanah Yaman. Wal misarati lan lemek kewan alhamra ikang abang. Abarona sapa Abdurrahman ibnu Ibrahim. Tuhan yo Tuhan. Kala ngucap sapa Abdurrahman. Hadasana sapa Marwan huwa utawi Marwan iku Ibnu Muawiyah ta. Kala ngucap sapa Ibnu Muawiyah. Hadasana sapa Ismail huwa utawi Ismail iku Ibnu Sumai'in Al-Hanafiyyu an Malik bin Umairin. Kala ngucap sapa Malik. Ja'ataka sapa sok-sokatu nu suhana ila yen maring ali. Faqala nuli ngucap sapa sok-sokah inha nyegah sira na ing kita amma saking perkara nah kang wis nyegah ka ing sira anhu saking mas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa ali nah wis nyegah na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anid dubai saking wadah waloh, wadah saka waloh. Wal hantami lan wadah minuman keras saka kantong. Wan nakiri lan glugu kurma sing dibolong tengahe. Nakir kuwi glugu kurma sing tengahe dibolong, ya padha iki digawe wadah. Wal jiati lan badek utawa sari buah. Wana halan nyegah sapa nabi na ing kita an hal qati dzahabi saking ali-ali saka emas. Walubsil hariri lan nganggo pakaian sutra. Walubsil qasi lan gunakake sutra saka tanah Yaman. Wal misarati lan lemek kewan alhamra ikang abang. Abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin kula ngucap sapa Qutaibah. Hadasana sapa Abdul Wahidi an Ismail bin Sumai'in an Malik bin Umairin. Kula ngucap sapa Malik. Kala ngucap sapa Sa'ad bin Suhana li aliyin maring ali ya Amirul Mukminina in hanya ka sira na ing kita amma saking perkara nah kang wis nyegah ka ing sira anhu saking ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa ali nah wis nyegah na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani dubai saking wadah saka waloh wal hantami lan wadah saka kantong sing warnane ijo iki mergo untuk minuman keras wal jiati lan badek utawa sari buah. Hati-hati nulis lho, badek ora diwaca badek lho. Wa an khilaqi dzahabi lan saking ali-ali saka emas walub sil hariri
lan saking nganggo sutra wa anil misarati lan saking lemek saka kewan lulang kewan alhamra ikang abang. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani hadis Marwan utawi hadis Marwan wa Abdul Wahid lan Abdul Wahid iku aula luwih utama bisuwabi kelawan benere min hadisi Israil timbang hadis Israil. Abaruna sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Abu Aliyin Al-Hanafi wa Utsman bin Umar kala ngucap sapa Utsman Abu Aliyin wa Abu Ali hadasana wa kala lan ngucap sapa Utsmanu ambana sapa Dawud bin Qaisin an Ibrahim bin Abdullah bin Hunainin an abihi an ibni Abbasin an Aliyin kala ngucap sapa Ali nah wis nyegah ni ingsun sapa hibbi kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam an salasin saking telung perkara la aku lu ora ngucap ingsun nah ing lafal nah ing lafal nah nyegah sapa rasul annasa ing menungso nah balik nyegah sapa nabi ni ing ingsun anta khattu midzahabi saking ali-ali saka emas wa an lubsil qasilan nganggo sutra saka tanah Yaman wa anil muasfari lan nganggo pakaian sing diwarna kuning utawa pakaian warna kuning al-mufaddamati kang banget kuninge la akra ora maca ingsun sajidan ale wong kang sujud dalam arti ora maca Al-Qur'an la akra ora maca Al-Qur'an ingsun sajidan ale wong kang sujud wala ruk'an lan ora wong kang rukuk tabang ngetutake hu ing hadis sapa az-Zakhaku nu Utsmana abarona sapa Al-Hasan bin Dawud Al-Munkadiri kala ngucap sapa Al-Hasan hadasana sapa Ibnu Abi Fudaikin an Zakhaki an Ibrahim bin Hunainin an abihi an Abdullah bin Abbasin an Aliyin kala ngucap sapa Ali nah wis nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala aku lan orang ngucap ingsun ing lafal rupane nah wis nyegah sapa rasulkum ing sira kabeh antahat tumidzabi saking ali-ali saka emas wa an lubsil qasilan saka nganggo sutra saka tanah Yaman wa an lubsil mufaddami lan ora nganggo pakaian sing banget kuninge wal muaswari lan pakaian sing diwarnani kuning wa anil qiraati lan maca Al-Qur'an raki'an hale ruku' abarona sapa Muhammad bin Abdullah bin Abdurrahim Al-Barqi kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdul Aswad kala ngucap sapa Abdul Aswad hadasana sapa Nafi bin Yazid an Yunusa an Ibni Syihab an Ibrahima apa anna abahu sedune bapak Ibrahim iku hadasan ceritane sapa abahu hu ing Ibrahim anahu sedune abahu iku sami aku sapa abahu alian ing Ali yaqulu hale ngucap sapa Ali nah wis jegah ni ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qiraati saking maca wa ana utawi ingsun iku raqiun wong kang rukuk wa an lubsil dhahabi lan saking nganggo emas wal muasfari lan pakaian sing warna kuning. Abarona sapa Al-Hasan bin Qaza'ata kala ngucap sapa Al-Hasan hadasana sapa Khalid bin Al-Harits kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Muhammad bin Umar wa Ibrahim bin Abdullah bin Hunainin an abi saking bapake Hunain kala ngucap sapa abi sami tu krungu ingsun alian ing Ali yaqulu hale ngucap sapa Ali nah nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala aku lan orang ngucap ingsun ing lafal nahakum an khatamiz zahabi wa anil qasi wal muaswari lan pakaian warna kuning wa alla aqra lan yen to ora ngucap ingsun wa ana utawi ingsun iku raqiun wong kang ruku abaroni sapa Harun bin Muhammad bin Bakar bin Bilal an Muhammad bin Isa wa huwa tawi Muhammad iku Ibnul Qasim bin Sumai'in kala ngucap sapa Ibnul Qasim hadasana sapa Zaid bin Waqidin an Nafi'in an Ibrahim maula aliyin ya budak pemerdekane Ali an aliyin kala ngucap sapa Ali nah wis nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
anta khattu midzabi saking nganggo ali-ali saka emas wa anil muasfari lan saking pakaian warna kuning wa an lubsil qasi lan sutra saka tanah Yaman wa anil qiraati lan saking maca Al-Qur'an fi ruku ing dalem ruku. Ambarone sapa Abu Bakr ibnu Aliyin kala ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Ibrahim ibnul Hajjaji kala ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Muhammad ibnu Salamata an Ubaidillah ibni Umar an Nafi'in an ibni Hunainin maula ibni Abbasin ya budak pemerdekaan ibni Abbas apa ana alian sedune Ali ku kala ngucap sapa Ali nah nyegahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anlub silkosi saking gunakake sutra saka tanah Yaman wal muasfar lan pakaian warna kuning wa ani takhatumi lan nganggo ali-ali bidhahabi kelawan saka emas. Abarona sapa Ismail ibnu Mas'udin kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Bisrun wa wa ta Bisrun iku Ibnu Mufaddali kala ngucap sapa Ibnu Mufaddal hadasana sapa Ubaidullah an Nafi'in an ibni Hunainin maula Ali ya budak pemerdekaane Ali an Aliyin kala ngucap sapa Ali nah nyegahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arba'in saking patang perkara ani takhattumi saking nganggo ali-ali bidhabi saking emas wa an lubsil qasi lan saking nganggo sutra saka tanah Yaman wa an qiraatil Qur'ani lan saking maca Al-Qur'an wa ana halu tawi ingsun iku rakiun wong kang rukuk wa an lubsil muasfar lan nganggo pakaian warna kuning wa wa faqalan coki hu ing sapa iki wae ini hu ing Bisr hadise Bisr iku wau sapa Ayub ila anhu kejaba sunne Ayub iku lam yusammi ora nyebut jeneng sapa Ayub al-Maula ing lafal al-Maula. Abarana sapa Al-Husain ibnu Mansur ibni Ja'farin an-Naisaburi kala ngucap sapa Ibnu Mansur hadasana sapa Hafs ibnu Abdurrahman al-Balkhi kala ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Sa'idun an Ayyuba an Nafi'in an Maulan lil Abbasi apa ana alian sedunia Ali ku kala ngucap sapa Ali nah nyegahni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsil muasfari saking nganggo pakaian sing diwarnani warna kuning wa anil qasi lan nganggo sutra wa ani takhattumi lan nganggo ali-ali bidhabi saking emas wa an aqra lan yen maca Al-Qur'an wa ana halu tawi ingsun iku raqiun al ikhtilafu iku pasulayan ala Yahya bin Abi Katsir ing atas Yahya bin Abi Katsir fihi ing dalem Khatamuz Zahab. Abarane sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Abdus Somad bin Abdul Waris kala ngucap sapa Abdus Somad hadasana sapa Harbun wa tawi Harbun iku Ibnu Saddadin an Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasani sapa Amr bin Sa'idin al-Fadaki anna Nafi'an sedune Nafi' iku ngabarake sapa Nafi' hu ing Amr kala ngucap sapa Nafi' hadasani sapa Ibnu Hunainin apa an alian sedune Ali ku hadasan ceritane sapa Ali hu ing Ibnu Hunain kala ngucap sapa Ali nah nyekehni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ansiya bil muasfari saking pakaian sing diwarnani kuning wa an khatamil dhahabi lan saking nganggo ali-ali saka emas wa an lubsil qasi lan nganggo sutra saka tanah Yaman wa an aqra lan yen toh maca Al-Qur'an ingsun wa ana halu tawi ingsun iku raqiun khalafan ulayani huweng hadis sapa Al-Laits bin Sa'din abarana sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laits an Nafi'in an Ibrahim bin Abdillah ibni Hunainin an ba'di mawali Abbasi saking sebagiane piro-piro budak pemerdekaane Al-Abbas an Aliin apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nanya sapa Rasul anil muasfari saking pakaian warna kuning wasiya bilan pakaian al-qasiyati pakaian qasiyah wa an yakro'a lan yen toh maca sapa sira wa huwa halu tawi qari iku raqiun wong kang ruku
Abarana sapa Mahmud bin Khalidin kula ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Al-Walid kula ngucap sapa Al-Walid hadasana sapa Abu Amrin Al-Auza'i an Yahya an Aliin kula ngucap sapa Ali nahani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasa wis nerusake sapa Yahya al-hadis ing hadis hadis Ubaidah iku hadis Ubaidah abarana sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin kula ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Hammad ibnu Mas'adata an As'asa an Muhammadin an Ubaidah an Aliin kula ngucap sapa Ali nah nyegah ni ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam anil qasiyyi saking sutra tanah Yaman wal haril lan sutra tipis wa khatamiz zahabi lan ali-ali saka emas wa an aqra lan yen toh maca Al-Qur'an ingsun rabi'an halil ruku khalafan ulayani hu ing Muhammad sapa Hisamun walam yarfa lan ora marfu angge sapa Hisam hu ing hadis abarana sapa Ahmad bin Sulaiman kula ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Yazid kula ngucap sapa Yazid ambana sapa Hisamun an Muhammadin an Ubaidah an Aliin kula ngucap sapa Ali nah nyegah sapa Nabi an maya siri saking pira-pira lemek saka kewan al-urjuani ya al-urjuan iki jenenge walub silkosi lan sutra sing saka tanah Yaman nganggo sutra saka tanah Yaman wa khatami dhahabi lan ali-ali saka emas abarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah abarana sapa Hammadun an Ayyuba an Muhammadin an Ubaidah kala ngucap sapa Ubaidah nah nyekah sapa Nabi an maya siri saking nganggo pira-pira lemek kewan sing warna abang al-urjuani ya al-urjuan jeneng lemeke iku wa khawati madhabi lan pira-pira ali-ali saka emas hadis Abi Hurairah iku hadis Abi Hurairah wal ihtilafu lan pasulayan ala kota data ing atase kota dah abarana sapa Ahmad bin Hafsin kula ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Abi kula ngucap sapa Abi hadasana sapa Ibrahimu anil Hajjaji huwa utawi Hajjat iku Ibnul Hajjaji an Qatadah an Abdul Malik bin Ubaidin an Busyair bin Nahikin an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah nah nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta khattu midzabi saking nganggo ali-ali saka emas abarana sapa Yusuf bin Muhammadin al-Ma'niyu al-Basri kala ngucap sapa Yusuf hadasana sapa Abdul Warithi an Abi Tayyahi kala ngucap sapa Abi Tayyah hadasana sapa Hafsu Al-Lasiyu kala ngucap sapa Hafsun asyhadu nyaksani ingsun ala Imran ing atase Imran anahu ing sedune Imran iku hadasan ceritani sapa Imran na ing kita kala ngucap sapa Imran nah hanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsil hariri saking nganggo sutra wa an nitakhattu milan saking nganggo ali-ali bidabi saking emas anis surbilan saking ngombe fil hanatimi ing dalem pira-pira wadah saka kantong warna ijo akhirana sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin akhirana sapa Amr bin Harithi an Bakr bin Sawadata apa ana Abul Bahtari iku hadasan ceritane sapa Abul Bahtari hu ing Bakar apa ana Abu Sa'id sedaya Abu Sa'id Al-Khudri iku hadasan ceritane sapa Abu Sa'id hu ing Abul Bahtari anna rajulan sedune wong lanang iku diman teko sapa rajul min Najron saking tanah Najron ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khatamun utawi ali-ali min zahabin saking emas fa'arada nulim mlengos anhu saking rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa Nabi innaka sedune sira iku cita teko sapa sira ning ing ingsun wa fi yadika lan iku ing dalem tangan sira jamratun utawi mawa minarin saking geni
Abarona sapa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad. Hadasana sapa Ubaidullah kala ngucap sapa Ubaidullah. Hadasana sapa Israilu an Mansurin an Salimin an rajulin. Hadasan ceritani sapa rajul hu ing Salim anil Bara ibni Azibin. Apa ana rajulan sune wong lanang iku kana ana sapa rajul iku jalisan wong kang lungguh indah Nabi ing dalam sandinge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khatamun wa alaihi lan iku ing atase rajul khatamun utawi ali-ali min dhahabin saking emas wa fi yadi Rasulillah lan iku ing dalem astane Rasul mih sorotun utawi tukang mih sorotun utawi tongkat cendak mih sorotun utawi tongkat sing cendak au jari datun utawa ya padha tongkat sing cendak fadoroban nuli mukul biha kelawan gunakake misoroh sapa nabi isba'ahu ing drijine rajul. Nabi pas nggawa pentung nggo kayu ngono kuwi akhire kayune plendhongke ning drijine wong lanang sing teka nganggo apa mau emas. Pakola nuli ngucap sapa rajul wong lanang mau tawi apa liku tetap kedue ingsun ya Rasulullah Gusti Rasul. Enten apa kok kula dipendung? Kula dawuh sapa Nabi. Ala tatrohu, mbok yo buang sapa sira. Hadza ing ikilah khatamun min zahab alladzi fi isbaika kang ana ing dalem driji sira. Fa nuli ngalap hu ing khatamun min dahab sapa rajul wong lanang faroman nuli buang sapa rajul bihi kelawan khatam faroan nuli semerep hu ing rajul sapa nabi ba'dzalika ing dalam sause mengkono lah Roma faqala nuli dawuh sapa nabi mai ngopo fa'ala wa sagawe sira mai ngopo fa'ala wa sagawe apa al khatamu ali kala ngucap sapa rajul Roma itu mbalang ingsun bihi kelawan khatam kala dawuh sapa nabi hada ora kelawan ikilah Roma itu lho ora kudu tok buang amar tu perintah ingsun ka ing sira inama amar tu angin basne perintah ingsun ka ing sira anta bi'a ing yen toh ngetut sira hu ing khatam fatasta'in nulin jaluk tulung sira bisa manihi kelawan regane khotam. Wa hadza tawi ikilah hadis iku hadisun hadis munkarun kang diingkari. Dalam arti luwi kon nyopot ora kon buang. Abarana sapa Amr bin Mansurin kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Affan kula ngucap sapa Affan hadasana sapa Buhaibun an Nu'man ibn Rasyidin an Zuhri an Atha ibn Yazid an Abi Sa'labata al-Khusani apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku absara mirsani sapa nabi fi yadihi ing dalem tangane Abi Sa'labah khataman ing ali-ali min zahabin saking emas. Fajalan nuli tumandang sapa nabi iku yak ra'u nutuk sapa nabi hu ing khatam bikozi bin kelawan gunakake kayu makhu kang ing dalem sartane nabi. Falama ghafalan uling dalem semangsane leno utawa lali sapa nabi alqa mongko buang sapa Abi Sa'labah hu ing khatam. Kala dawuh sapa nabi mau ora nyono ingsun na ing kita ila qad aujakna kejaba temen-temen wis gawe lara sapa kita ka ing sira wa ahramna lan bakal nempohi kita ka ing sira. Khalafan ulayan ing hadis sapa Yunus ruang riwayatake sapa Yunus ing hadis an Zuhri an Abi Idrisa mursalan hal dimursalake. Abarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ibnu Wahb kala ngucap sapa Ibnu Wahb abaroni sapa Yunus an Ibnu Syihab kala ngucap sapa Ibnu Syihab abaroni sapa Abu Idrisa al-Khawlani apa ana rajulan sunne wong lanang miman setengah saking wong adroga kang tau ketemu sapa rajul Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la bisa nganggo sapa rajul khataman ing ali-ali min zahabin saking emas nah wa halis sepadane hadis iku wau kala ngucap sapa Abu Abdurrahman wa hadisu Yunus utawa hadis Yunus iku aula luwih utama bisuwa bikelawan
benere. Min haditsin Nu'man tinimbang hadisin Nu'man. Abarona sapa Ahmad bin Ibrahim bin Muhammadin Al-Qurasyi Ad-Dimashqi Abu Abdul Malik Abdul Malik qiraatan hale diwacake langsung. Kala ngucap sapa Abu Abdul Malik. Hadasana sapa Ibnu Aidin. Kala ngucap sapa Ibnu Aid. Hadasana sapa Yahya bin Hamzah anil Auza'i ani Zuhri an Abi Idris Al-Khawlani. Apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ra'a semerep sapa Rasul ala rajulin ing atase wong lanang khataman ing ali-ali min zahabin saking mas nahwa halis padane hadise Zuhri iku wae ning dhuwur. Abarone sapa Abu Bakr bin Aliin. Kala ngucap sapa Abu Bakar, hadasana sapa Abdul Aziz Al-Umari. Kala ngucap sapa Abdul Aziz, hadasana sapa Ibrahim bin Sa'din an Zuhri an Abi Idris. Apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ra'a semerep sapa Nabi Fiyati rajulin ing dalam tangane wong lanang khatama dhahaban ing ali-alis komas. Fadoroban nuli mukul sapa Nabi isba'ahu ing drijine rajul biqadzibin kelawan gunakake kayu kana kang ana apa qadzib iku mahhu ing dalam sartane Nabi hatta romas buang tembalang sapa rajul bihi kelawan khatam. Abarone sapa Abu Bakrin Ahmad bin Ali ya Ahmad bin Ali Al-Mawarwazi. Kala ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Al-Warkani. Kala ngucap sapa Al-Warkani hadasana sapa Ibrahim bin Sa'din an Ibnu Syihab apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mursalun ay hadal hadis iku mursalun dimursalake. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani wal marasilu utawi pira-pira hadis sing dimursalake iku asbahal wa nyurupani biswabi kelawan benere wallahu utawi Gusti Allah subhanahu kelawan mahusine Allah wa ta'ala lan mahuluhur Allah iku alamu zat kang Allah ngudaneni mikdaru ma iku kira-kirane perkara yuj'alu kang didadekake apa ma fil khatimi ing dalem ali-ali minal fidzati saking perak kadar ya cara sakniki berapa karat. Akhbarana sapa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Zaid bin Khubabi kala ngucap sapa Zaid hadasane sapa Abdullah bin Muslimin min ahli Marwa Abu Thayyibah ya Abu Thayyibah kala ngucap sapa Abu Thayyibah hadasana sapa Abdullah bin Buraidah anabihi apa ana rajulan sene wong lanang iku ja'a teko sapa rajul ila nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku tetep ing atase rajul khatamun utawi ali-ali min hadidin saking wesi. Faqala nuli dawa sapa Nabi mau utawi apa li iku keduwe ingsun arahale weruh ingsun alika ing atase sira hilyata ahli nari ing perhiasane ahli neraka. Fataraha nuli buang sapa rajul hu ing khatamun min hadid. Sumajaan nuli teka sapa rajul hu ing Nabi wa alaihi lan iku tetep ing atase rajul khatamun utawi ali-ali min sabahin saking kuningan. Faqala nuli dawuh sapa Nabi mau utawi apa li iku keduwe ingsun ajidu nemu ingsun min ka saking sira rihal asnami ing gondone patung. Fataraha nuli buang sapa rajul hu ing khatamun min syabah. Kala ngucap sapa rajul ya Rasulullah itu Gusti Rasul min ayyisain saking endi-endine suwiji attahitu nganggo sapa ingsun hu ing syak. Dan Nabi lho terus kula kon nganggo perhiasan apa? Kula nganggo ali-ali saka wesi jenengan narani ahlun nar. Kula nganggo ali-ali saka kuningan jenengan narani saka rihal asnam. Dan terus min ayyasain attahiduhu kala dawuh sapa Nabi min warokin saking perak. Nah, iki nek wong lanang menggunakan perak itu diperbolehkan, ora dilarang. Sing dilarang kene wong lanang iku nganggone napa emas. Wala tutimma lan aja nyempurnakake sapa sira. Wala tutimma lan aja nyempurnakake sapa sira hu ing khatam miskolan ing sak miskol, tapi kadar bobot perak kuwi mau sing dienggo wong lanang aja sampai melebihi 1 miskol. Sifatu khatamin nabi istirahatrin.